Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala musannifu fasyarihu rahimahumullahu ta'ala ma wa nafa'ana bima wa bi ulumina fid dharain amin ya rabbal alamin. Takkan apa sani? Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanul husli utawi piro-piro sunate adus iku kathiratun akeh, minha iku setengah saking sunan al-wudu utawi wudu kamilan hale sampurno qoblahu ing dalem sadurunge mandi atau sadurunge adus watalku a'dhaihi lan ngosoki pira-pira anggotane mughtasil utawa wong sing adus wadalku a'dhaihi lan ngosok-ngosok utawa ngosoki pira-pira anggotane mughtasil utawa wong sing adus wal ibtida'u lan ngawiti utawa mulai bisyikil aimani bisyiki kelawan sisah sisi al aimani kang kanan to tengen min jasadi saking jasadi wong utawa mughtasil wa ta'mimu jasadi lan ngerataake awake wong bilmai nganggo banyu salasa marotin kelawan telung ambalan wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat hala huslihi ing dalem tingkah aduse wong utawa mughtasil wayah rumulan haram bil janabati sebab janabah apa qiraatul qur'ani sengaja maca qur'an wal mukthu lan bertinggal tonggogo wal mukthu lan bertinggal awit tarot dudu utawa mondar mandir miter-miter atau mondar mandir fil masjidi ing dalam bumi masjid wal muharramatu lan pira-pira barang kang diharamake wal muharramatu lan pira-pira barang kang diharamake bil hadasi sebab hadas al asghori kang cilik bab tayamum milte bab terangake tayamum
layasiku rasa apa tayamumu tayamum bisain nganggo sewiji-wiji atau nganggo barang min ajazail ardi saking pira-pira bagiane bumi illa biturabi kejaba kelawan debu atau lebu illa biturabi kejaba kelawan debu terus kabe debu semacam debu apa wae al khalisi kang murni saking campuran al khalisi kang murni saking campuran at-dhahiri kang suci aladiyo dhahir lahu kang iku kedue aladi gubaron utawi debu misyarti ayung kilahu kelawan syarat yento mindah sapa wong ing turab utawa lebu bisyarti ayung kilau kelawan syarat yento mindah sapa wong ing turab walau minal hawa ilan senajan saking hawa untuk awang-awang wa ayyakunalan yento onopo tayamum iku badat dukhuli luwaketina ibadati ing dalem sawise manjingi waktu ibadah kena tayamum ya nek wis masuk ibadah nek urung masuk ya ora kena alat ya ibadah ya tayamamu kang tayamum sapa wong ya tayamamu kang tayamum sapa wong bi kelawan ibadah bi laha mari ibadah wa asbabu utai pira-pira sebab tayamum iku salah satun telu al awalu kang nomor siji iku adamul ma'i ora anane banyu wasani utai nomor loro iku khofud dorori khawatir bahaya ministi amali saking gunakake banyu bisa babi marodin kelawan sebab sakit aunah bihi utawa sepadane marodin wasalithu tawi nomor telu iku ihtiyajuhu butuhe banyu lisur bi maring ngombe banyu ausur bi hayawani utawa minume kewan ing banyu al-muhtaromi kang dimulyake apa hayawan wa furudu tai pira-pira fardune tayamum iku arbaatun papat al-awalu utai kang awal iku niyatu niyat makarunatan halid dibarengake binakli turopi kelawan mindah debu
wabi awali juz'in lan kelawan kawitane bagian yang sahu kang usapake sapa man ing juz'in yamsahu kang usapake sapa man ing juz'in minal wajhi saking wajah orai wajan wilan niat sepal utayamimu wong kang tayamum niat istibahatas sholati ing amrih wenange sholat matalan upamane afani utai nomor loro iku maskhul wajhi ngusap rai apane tulan dawane wa ardolan ambane hatal muqabili hingga kang madep min angfi saking irunge wong wa syafatai hilan lambi lorone wong asalisu te nomor telu iku maskhul yadaini ngusap tangan loro iku maskhul yadaini ngusap tangan loro ma'al mirfaqaini sarta siku dua wala takfilan ora cukup apa dorbatun usapan wahidatun kang siji dilwaji bareng ngerai waliyadeni lantangan loro bala buddha balik wajib utawa harus likulin kedwi saben swiji-wiji minhuma saking yadain mindorpatin saking usapan mustaqil latin yang menyendiri aja pukulan usapan arrobiu te nomor papat ikuatar biu tertib bi ayu qaddima kelawan yento ane antas miriah bi ayu qaddima kelawan yento disiake sapa wong mashal waji ing ngusap rai pertama ngalam masliyada ini ing atase ngerekake ngusap tangan loro wayub tilulan batalake ing tayamum apa ma barang yub tilukang batalake apa ma al wudu a ing wudu waridatulan murtad wazawarul man ilang ilangi perkara kang nyegah qabla syuru'i ing dalem sadurunge tumandang fi sholati dalam sholat alati ya sholat tayamam kang tayamum sapa wong laha mari alati walayak alun ora kena nindake sapa wong pitayamum iklan tayamum alwahidi kang siji apa tayamum digunake dilakono fardho ini ing fardhu loro bal fardhon balik fardhu siji fakot mongko bloko wamalan barang sakang karep sapa wong minhu minal nawafi sakang karep sapa wong
minan nawafil saing pira-pira barang kang sunat alati ya nawafil dakhola kang mancing untuk melebu apa waktu wa waktune nawafil qabla tayamum ing dalam sadurunge tayamum wa yu'idulan baleni sopal mutayamimu wong kang tayamum sholat tau ing sholate mutayamim intayam mama lamun tayamum sapa mutayamim lil bardi krana adem aus sholat utawa sholat sapa wong utawa mutayamim fi mahalin ing dalam tempat yang gelibukan akeh-akeh fihi ing dalam mahalin apa wujudul mai anane banyu. Sebenarnya saya tidak terangke. Sunat dulu khusrika firatun. Sunat-sunat mandi itu banyak. Di antaranya apa? Sunat-sunatnya mandi itu banyak. Di antaranya adalah wudu yang sempurna sebelum mandi. Dadi sak durunge adus iki wudu dhisik iku sunate. Wudu salat iku lho wudu sing sempurna, setelah selesai terus mandi. Nah iku termasuk sunat. Wudu sebelum mandi itu termasuk sunat. Wadal ku adohi lan ngosoki gaotane wong sing adus nomor loro. Dadi pisan mandi sebelum apa itu? Wudu sebelum apa? Mandi. Sunate nek arep aduske wudu dhisik. Wudu sudah selesai terus mandi lah. Di waktu mandi engko di kosokan ngosoki awak iku sunat. Mulai nomor loro dalku adohi ngosoki atau menggosok-gosok anggota wudu. Orang anggotane wudu anggotane muktasil. Dadi sing di kosoki apa jenenge adus ya. Tangan ya kosoki, sikil ya kosoki. Awak iku sempeting ngosoki awak. Asine nomor 3 ibtida'u bisyiqil aiman. Nomor 3 memulai dari sisi kanan. Dari jasadnya atau dari tubuhnya. Watakmimu jasadi bilma. Lagi tadi sunat mandi, pisan wudu sempurna sadurunge adus, nomor ngosok iawak. Nah, ngosok iawak termasuk sunat. Sunat dan ora sabunan ora apa-apa ini dikosoki, digosok-gosok. Si nomor 3 lek mulai ngepiurke banyu iku sebelah kanan dulu. Nek cidui lho ya. Nek cidui sebelah kanan dulu. Ane nanggon pancuran nah sebelah kanan dulu yang diutamakan dhisik ngono. Wa ibda bisyikil aiman mulai sisi kanan dulu dari tubuhnya. Terus wa tamil jasati bilma. Nomor piragi wudu ngosoki ngawiti terus ngeratake nomor 4 ngeratake awake make air telung ambalan maksude lek adus ki diratakno sing sampai rata aja ana sing plontang
Aling rata ke iki telung ambalan. Alimo istiqbalul kiblati madhep kiblat. Nek mandi ku sunate madhep kiblat. Halus di ketika mandi. Dadi nek adus iku sunate ketika mandi itu menghadap ke kiblat. Ana saiki pancen isane mar ngetan ya piye ya ora apa-apa wong iku mung sunat kok. Sunat iku ora apike to madhep kiblat. Upama mar ngetan ya ora apa-apa ning ora sunat nek mar ngetan iku. Sing penting kan ketika wudu itu menghadap ke kiblat. Wa yahrumu bil janabah qira'atul Qur'an. Haram sebab janabat itu sengaja baca Quran, sengaja lo. Jadi tembung qira'atul Quran ke mesti buang lafal ai qasdu qira'atil Quran mesti ngono iku nang di fikih-fikih anggar muni haram maca Quran tegese haram ai qasdu qira'atil Quran mesti niku. Jadi mesti mbah mudhok. Aiga king gampang ki maca Quran. Lah ya maca kan dikarepke ki nejo. Nek me maca Quran ya ora mesti nejo. Wis bab janabat wong nggih tes kumpul karo bojo utawa duwe hadas janabat kok sengaja maca Quran itu ndak boleh. Ane ora nejo ora apa-apa. Tes ngumpuli bojo melaku-melaku kesandung inna lillahi wa inna ilahi rajin iku Al-Qur'an iku anile maca ki ra sengaja sebab wis biasa karena lisan itu sudah terbiasa sok ngucapake inna lillah ana wong mati ya inna lillah ana wong kecelakaan ya inna lillah umpamane lah niki wong lagi melaku kesandung jelas innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah mongko sing diwaca innalillahi ra ucapan Qur'an iku nek ora sengaja ora apa-apa. Dadi nek sing diharamke iku nek sengaja maca Qur'an. Nah senajan maca surat Yasin baluhur rangti tes kumpul karo bojo ujug-ujug terus maca Yasin Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'an hakim innaka lamil mursalin saterusé tekan rampung among kon duweni janabat mergo dheweke kelali ya ora apa-apa sebab iku ora sengaja baca Qur'an. Aku ora maca apalan, ayo padha wae. Maksude kuwi sengaja mengucapkan Qur'an. Sing ora kena ki ngono kuwi. Wal muksu awitaradutu fil masjid. Dadi sebab janabat, satu sengaja haram sengaja baca Qur'an utawa mengucapke Al-Qur'an. Nomor dua bertinggal di masjid, gogok nang masjid. Lah upama turun nang masjid kok ngimpi metu mani ha iki yo kepiye nang jero masjid nah mengko ra kena ha iki kudu metu upama turun nang masjid nggih to barange kok telas oh berarti nggih ngimpi ini kok ora krasa ujug-ujug kok telonane gopak wis gopak apa iku air mani padane. Nah, iki nang jero masjid yo piye yo kudu metu. Ha mongko masjide dikancing. Ha yo piye ora semetu ya gogok. Ngenteni buka metune utawa dodok. Ha itu bagaimana pempanjang keadaan kok ngono? Terpaksa ya piye meneh ra iso. Mulai kudu ngenteni. Begitu pintu dibuka langsung keluar. Awit taradut utawa mundar mandir di masjid. Neming liwat tok nang bumi masjid ngono asal orang mundar mandir rapopo. Badane koyo nang kon
Masjidil Haram niku ora wong pintune ora pirang-pirang, saka wetan arep nuju ngulon, terus saka kidul arep ngalor. Nah iki ora wong pintu pirang-pirang lewat. Metu kok lewati masjid, ya ora apa-apa. Sing penting aja mundar-mandir, mundar-mandir itu berarti berkali-kali. Nek metu kok lewat tok ora apa-apa, ngono. Sama lek bayangke masjid Mekah kok aja kaya ngon dhewe nek mejak marngetan. Nggih to. Nek nang Mekah ora macem ya ngetan, ngalor ngidul ngulon madhep kabeh. Setiap arah ana pintu nek nang Mekah niku. Aja madhepe apa? Hasolati ya madhep kiblat. Nisbate kulon Ka'bah ya madhep ngetan. Nah, sampean arung tau to salat madhep ngetan? Nah, aku ya wis. Sing urung memar munggah. Mar munggah tun urung ana merngetan ngalor ngidul wis kabeh. Nah niku masalahe nang sebelah ndilik salat. Dadi nek pomo pintune kok akeh saka kidul ngalor lewat iku ora apa-apa. Asal aja mundar mandire mundar mandire ndak boleh. Wal muharramatu bil hadatsi asghar, dan apapun yang diharamkan dengan sebab hadas kecil. Dadi niku janabat, janabat iku ora kena sengaja baca Quran, ora kena bertinggal di masjid, ora kena mondar-mandir nang masjid, lan apa wae sing diharamke nanggon hadas cilik. Lan hadas cilik ora kena apa termasuk anyu iku tambahan iku ngono kuwi. Babu tayamum layasi utayamu bisyen min anzai anti ila biturab. Tayamum itu tidak sah kecuali dengan debu. Mana? Layasi utayamum ila bisyen. Tayamum itu tidak sah kecuali dengan debu yang bersih dari campuran. Bisyarti ayung kilahu wal minahwa. Kalau syarat orang itu minda debu pada wajah. Jadi maksudnya om minahwa, walau minahwa senajan minahwa ke seko awang-awang. Upomo kok ngene ki oke lebune yo kita ya mungki kena nggih tangane dadang ini kok kebak lebu kena. Tadi tayamum itu harus pakai debu. Nah, sekarang kalau tidak pakai debu ya tidak sah. Upama contoh di kapal terbang pesawat. Nang pesawat itu dingin. Ora ana debu nang pesawat itu. Ana debu kelilipan kabeh. Wong anyes nang kono. Aku upama salat nang kapal terbang njungang mek kursi ngene terus tayamu. Apa kursi niki ana debune opo piye? Nah itu ndak sah. Karena itu di kursi kapal terbang itu kan ndak ada debu. Sebab iku asine kan gede. Nah, kapan ana asine nang kono kosong dari debu. Mula ora sah upama kok mangkat haji sholat duhur apa sholat asar terus tayamu lek tayamu ngemek kursi niplek. Nah ngene iki ora sah iku. Ana bisane sah kudu nganggo sangu debu saka ngisor ngono. Nek saiki upama nang kapal terbang itu kan ada air. Lah air itu disediakan untuk cebok, untuk bersuci, tidak untuk berwudu. Nah itu piye? Nek ki wudu ya haram jenenge kon kecewok ming kon ge buang air besar kok. Nek ki wudu piye? Ki wudu ya sah wudune ning haram. Mergo apa? Air itu disediakan untuk bersuci, tidak untuk berwudu. Paham mboten? Dadi wuduke bisa sah kumpul dengan haram itu bisa ngono ya. Padane ngono aku ana
kolam ya, kolam terus sampean wudu nang gonku, padahal iki kolam iki kolam khusus upamane tagi khusus aku. Kok sampean wudu nang kono iku ya hukume haram ning sah. Ngono, sah tapi hukume napa? Haram. Padha karo sampean wudu nang gon kolai wong ora nembung teko wudu, iki lek wudu ya sah ning hukume haram mergo gasap. Ngono. Nah, kecuali kalau kolamnya itu memang disediakan oleh siapapun secara umum, gawe kolam untuk umum siapapun, nah itu silakan kalau seperti itu. Padahal ini menek kau nang Mekah Madinah itu ada air di pinggir jalan itu, air apa? Air Zamzam disediakan untuk diminum. Ya sudah, kalau untuk minum ya untuk minum, jangan untuk wudu. Hanya kalau untuk wudu bagaimana? Ya sah, tapi hukumnya haram. Paham betul? Jadi haram dan sah itu bisa kumpul. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mau tak apalah ini nek tayamum nganggo kursi nang kapal terbang itu, nang pesawat iku rasa wong ora ana debune, ngoten nggih. Ana ana debune kena-kena wae, bisane ana debu ya sangu, debu dari bawah. Nanging kaya-kaya pirang-pirang jamaah haji kuwi lek wudu apa lek tayamum nganggo kursi sopro kuwi nang TV ini ora kadang-kadang ono ya rasa iku nek cara Imam Syafi'i ndak sah. Wa yakuna badha dukhuli waqtil ibadah allati yatayamamulaha. Lek tayamum iku kudu sakwise manjinge wektu salat upamane. Nah iki urung dhuhur banyu ra ono. Iki kudune tayamum. Are tayamum piye? Ya kose ndelok. Oleh banyu pora ndak ada air, silakan tayamum, tapi syaratnya harus sudah masuk waktu duhur. Wis duhur apa durung, ngono lho ya. Nek asar ya wis asar apa durung. Nah, kalau sudah waktunya duhuran atau waktu asaran, kowe gak kena. Nek sak durunge duhur ra kena tayamum. Upama tayamum ya ra sah. Nek upama wis manjing wektu dhuwur, jol kamu tayamum silakan. Itu jenenge tayamum wis manjing wektu. Dadi upama kok tayamum apa iku? Tayamum iki kok dene wong ini kok wong fakit iki apa wong fakit tahuren, wong kesepen saka napa nika? Nek wudu nika kok dene wong istihadah. Barang ini nak arbudu, nak solarak, ini semacam waktu sik, ngerti nggih? Nah, wasbabu salah satu, sebab-sebab bitayamung ke ono telu. Jadi sebab-sebab tayamung ke ono telu, siji adamul mak, tiadanya air. Ora anane banyu. Tadi pemau iki seana-ana wong ora ngerti ngene lek arep ngamalke ilmune iki piye ana wong kemuskil ngono ngamalke piye ayo nek tayamum ki lek arep ngamalke ilmune iki piye wong ngene iki wajib diamalke kok njolek tayamum ki piye ha kok kono kok dipikir ayo iki ana cara-carane to sebab-sebab tayamum ki ora ana telu pisan apa nalika ora ana banyu utawa ana banyu nanging mahal harganya tidak mampu membeli itu rapopo tayamu utawa banyu kemengsidik untuk minuman hewan kambing engko nek tak ge wudu kambinge ora ngombe silahkan ben dumbe kambing kowe tayamu itu boleh atau ada air tapi dekat air itu ada perampok. Kalau saya masuk ke situ takut dirampok, nah itu karena kamu takut rampok tidak
wudu tapi kena tayamum iki lho. Dadi ora anane banyuke utawa ana ning regane larang iki ya ora wajib napa? Ora wajib wudu, tayamum kena. Senama loro khaufud darar. Khawatir bahaya min isti'amali dari menggunakan air. Dadi pisan ora ana banyu, nomor loro nek nggunake banyu bahaya, seperti keterangan dokter upamane. Ini orang itu tangannya kalau kena air itu nanti akan menjalar ini dan itu, akan tambah sakitnya upamane. Keputusan dokter bahwa orang ini tidak boleh kena air, harus hindari. Nek dokter ngomong ke kaya ngono ya kowe ora seneng gunake air, tapi napa tayamum. Nah, karena gunake air itu akan menimbulkan bahaya, maka tayamum. Bisa babi marodin au nahwi, sebab sakit atau sesamanya. Kan khofa ingkito anani refqoh lekos dilmai au kana safinatan lawis tasko sapi turuti. Tadi sing gampang ngono, sepisan ora anani banyu, nomor loro takut bahaya ning gunake banyu. Sing nomor telu ihtiyat juli subi au subi hayawani al muhtaram. Sing nomor telu butuh banyu utawa ngombene kewan, utawa ngombene kewan sing muhtaram. Padane arep tayamum iku tayamum arep wudu, banyune kok sithik ora cukup. Mergo apa? Kanggo minumike kewan. Ayo saiki kewane wae sing didhisikke ben dume kewan kowe ra semang tayamum apa ra semang wudu. Wa furudu arba'ah, fardune tayamum papat. Sepisan niat fardune tayamum papat, sepisan niat disertakan dengan mindah debu, ngono. Disertakan dengan mindah debu dari tempat ke wajah. Wayan bin mutayamim istibahata sholah, seorang tayamum niat supaya bolehnya ibadah sholat. Tadi seulang fardune tayamum ke papat, sepisan niat makrunatan binak itu rob. Niat itu dibarengke nalika mindah debu. Terus mindah debu saking tempat nang rai. Wayanmi alam taim istimatu. Lalu niat kipi, niat tayamum kipi. Nawai tu tayamum malis tiba hati sholah. Ngono coro niat kui, ngucapake niatnya. Niat ingsun sholah, niat ingsun tayamum supaya diwenangi sholate. Tadi nawai tu tayamum malis tiba hati sholah. Niat ingsun tayamum supaya sah sholate, utawa niat tu tayamum tok rapopo. Sing penting kerentak atine niku. Terus nomor loro, maskul wajhi, mengusap wajah. Jadi sepisan niat le niat menang kerentak nang ati. Atau nomor loro mengusap wajah merata, wajah diratano, panjangi ambane sampai ngarep irung lambe kena kabeh. Dadi nomor loro ngusap wajah. Nomor telu ngusap tangan loro, mengusap tangan dua beserta sikunya. Walang takfi dorbatun wahidatun lil wajhi wal yadaini, tidak cukup mengusap satu wajah dan apa itu wajah dan tangan dua, satu usapan, tadi satu
usapan untuk wajah dan tangan dua. Maksudnya sak apa jenenge ngemek, tadi ngemek ngotak contoh kenggo terus sering. Walat takfid rebatun wahidatun wajib wal yadaini, ora cukup ngusapake sepisan kanggo wajah lan tangan loro. Pala buta likuli minuma mindur batin mustakilatin, bahkan satu persatu sing kanggo ngusap rai dhewe, ngusap tangan dhewe ngono karep-karepe iku. Asi nomor papat tertib. Tertib iku ndisike ngusap rai, ngereke ngusap tangan. Dadi praktek tayamum ngeten. Upama arep tayamum menggunakan debu, debu iku supaya diayaki, nek cara saiki diayaki. Nah, seleme nganggo koran diayaki lungko utawa napa? Sing prongkalan apa jenenge lungko nggih. Ah nika digepuki, nek gepuki terus engko diayaki, ngerti diayaki mboten? Ah diayaki tak ngono. Diayaki nang dhuwur koran. Lah terus iki nek wis masuk salat ya, wis mansung manjing waktu salat dhuwur upamane. Ah niku niat tae mungkin nek wektu niku, terus tangan loro iku ngeten. Dikumpulke jajarke dipaske nanggon koran sing wis ana debune. Kayak sebelah kiri sih ora apa-apa, sebelah kanan sih ora apa-apa. Plek. Ah terus ngeten gitu. Niki rak wis ana napa niki? Debu sebul sithik. Dimusap rai. Nawaitu tayammuma listibahatis shalah. Ha ngono. Raine dianu. Rai dhuwur tekan ngisor diratake. Sampai irenge barang dianu ke. Pisan. Iki tadi kan sudah menyentuh utawa wis demek koran sing kiri ya. Jos iki sebelah kanan sing godhong ana cape debu. Sebelah kanan plek aspul ya, terus kanan dulu kanan terus ngene jempol iki aja sampai disentuh dulu set, terus ditengkurepke plek akhirnya maju set, iki gurung tersentuh sing kanggo ngusap sing kiwa ngoten set, iki jempol iki aja di kena ke gengan ngarep set plek saken badan saken ke jadi cara ini orang kok toko dengan yang ini ke orang dikosong-kosong bukan seperti itu kira cara wong sing orang ngerti ya menan cara ini ngilmu ini tayamu ke ngono kuwi jadi cara ini wong anggota tayamu kak mengeloro rai karo apa tangan tadi ini aja kok mengedek terus dusap-usap ini orang usap-usapan jadi dorbah itu maksudnya yang usap caranya pos diayai ngemek sebelah kiri atau sebelah kanan nang koran yang bisa ada debu gitu plek enggak terus boleh sidik nah, terus geng nanur ini nawe itu tayamu malis dibahatis sholah nek wis ngono terus mau sebelah kiri berarti lagi sebelah kanan ngemek meneh plek sebelah kanan terus gianu tangan kiri ini tangan kiri epe-epe sing kiri paske nangkon epe-epe sing kanan sing jaba. Nah ingat jempol aja sampai digenake dulu set. Terus ikut dibalik plek. Nah, sintengan gantian set. Saken mboten. Ayo wis mengon iki tok loro tok. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takfid rubatun wahidah lil wajhi wal wad wal yadain. Ora cukup satu usapan untuk wajah dan tangan. Tadi padane plek pisan nggih. Terus ge nganu rai ya tangan ndak boleh seperti itu.
untuk wajah sendiri, untuk tangan sendiri. Nah, sakmean itu kanggo rai, sakmean meneh kanggo napa? Tangan. Ora kono kok sakmean, ngerti ora sakmean. Satu sentuhan. Nah, kok kanggo rai ya kanggo tangan tuh ndak sah. Bismillahirrahmanirrahim. Wayubtilu ma yubtilu wudu. Yang batal kita tayamum adalah sesuatu yang membatalkan wudu. Apapun yang membatalkan wudu itu membatalkan tayamum, ngono. Apa sing batalke wudu ya dadi batal tayamum. Apa meneh ridyah, murtad. Upama tayamum ya murtad. Mataneng Kristen sedilo. Ah itu batal. Mergo anake sekolah nang Kristen, SMP Kristen aja piye. Iki oleh undangan nang apa iku jenenge ning kon Kristen gereja. Gereja. Ah saiki pas iki pas apa tenek Kristen jenenge apa to ya? Apa? Apa jenenge? Nek dong pas kumpulane wong Kristen-Kristen apa tenang gereja. Napa? Apa? Hah? Kebaktian. Ya, kebaktian utawa wis gampane nek cara awake dhewe Jumatan iki lho. Apa jenenge? Eh? Apa kae? Wah, ora pati ngerti yo. Itu kepoke nek dong Jumatan kumpulan ngene. Jumatan wong Kristen kuwi nek dong kumpulan upamane cara iki hari besar bodho. Nah, gading iki wong anak ana sekolah nang Kristen ya saiki aku tak nang Kristen sedilo. Aku ngono iki murtad. Wong Islam kok ngono niku aku tak nang netepi undangan nang gereja. Dalam arti aku tak Kristen sedilo. Ngono iku atine krentek Kristen sedilo itu sudah murtad. Aku ngono iki nek upama kok wis tayamum iku batal tayamume, ngoten. Amane ana wong Islam ora kena ngomongke ngoten niku aja. Wong Islam kuwi kena wae selamat hari Natal, hari Natal. Ah iya iki jajane ya ndak boleh kok. Nek cara hukum sing sak bener iki ya ndak boleh. Wong Islam kok mengatakan selamat hari Natal ndak boleh. Ya ini nek wis dadi capres apa cawapres ya serapa-apa wis dadi cawapres. Mergane apa? Nek wong wis nang arep dadi pejabat ngono kiai wis dadi pejabat wis seringkih. Wis bola-bali tak terangke to. Bangsa kiai-kiai iki kiai ngendi wae? Nek muni wis dadi presiden utawa wakil presiden, iki wis ilang siunge. Ilang kekuatan kemampuan Islam. Nek ditakoni mbiyen nggih urung dadi presiden. Nek wong wedok kok dadi presiden iki piye Pak? Haram. Lanang wedok haram apa jenenge? Wedoke dadi wakil presiden utawa presiden haram kabeh. Nek mandang dhewe dadi wakil ditakoni njok piye? Halal. Mergo dhewe dadi wakile ya kuwi. Wis malih. Badane hukume BPJS itu bagaimana? Ya haram. Nggih urung dadi Wapres, ini mantan jadi Wapres halal rapopo sebab wa ta'awanu alal birri ya gendeng meneh to kowe. Merko apa? Mengulang-ulange golek dalil mun saged mawon. Dalil iki ora ati dipaksa-paksa ya iso wae wong jenenge dalil wing nafsu kok niku. Nah, sing angel niku larang jaga kekuatane agama Islam. Mula sak bisa-bisa nek upama wis dadi pegawe ya sak bisa-bisa sing kenceng. Ini ya sulit. Kiai kuwi nek wis dipakani duit negara ing kala bakal duhu. Ngerti ora? Kiai kencengi kaya ngapa nek wis dipakani duit negara iku dadi balik. Adong-donge upama mau nek wong wedok kok dadi presiden ki piye haram, mereka gulung dadi presiden. Karena jadi presiden menipi halal, ini mana iku urun jadi presiden BPJS piye
haram. Mate wis dadi presiden halal ra apa-apa alasane apa wa ta'awanu abiri. Aku ya pinter dalil kok ngono wae. Kok ngono ki lah mlane kiai kuwi nek wis mlebu nang nggon pejabat pemerintah ngono iki dadi ringkih. Ya kene ya ramai itu mlane ngati-ati nek dadi bangsawan kuwi. Mulane upama wong Islam sing bagus agamane kok dadekke nggon pejabat iku ora apik. Dadi la khaira fil imarati likulli muslimin. Ora bagus kanggone wong sing islame sempurna dadi kepala pemerintahan. Dadi upama kok dadi presiden kok kiai sing ilmune akeh sing islame sempurna padane itu ndak bagus. Sing bagus iki ya Islam ne rasa mang Islam sing sempurna ya golek sing Islam ngoten mawon. Hanya sak bisa-bisa ya sing ngerti ilmu agama Islam. Ning ora sing wirak ini wirake ora kelakon terus ya ora kelakon gelem. Sing wirake kon dadi presiden ora kelakon gelem. Mau sampai kiamat ora kelakon gelem. Mergo apa wirake. Gitu angel. Jadi nah hadis Nabi la khaira fi imarati li rajulin muslimin itu hadis Nabi tidak bagus bagi seorang yang Islamnya sempurna menjadi seorang pemimpin di negara. Ora bagus. Makanya aja komeni ya golek sing agamis, justru sing agamis malah aja. Golek aja sing agamis. Ngono. Iki cara aturan. Dermane nek cara nanggon hadis Nabi nek kiwamu dunya biar bati asya tentreme negara iku nganggo patang perkara asmisan bi ilmil ulama nganggo ilmune ulama orang ulama dadi ke presiden ke ora kleru jarene nek sing ora ati ya itu kan untuk membina koplak kuwi. Orang ngerti kitab kuwi lek gelem ngerti kitab ya do cerewet komentar ning ora do ngerti kitab mandang ngerti ra iso praktekke sing ngokeke wong do iso maca kitab urung ngerti karpe maca kitab ora mesti ngerti karpe pirang-pirang iso maca kitab ning ora ngerti maksude piye aku ora ngerti ani. Kitab Islam itu yang angel pirang-pirang iso maca kitab. Nah saya ini bener piye terus dititi-titi. Oh iya anggir saya ini bae. Coba aku nerang ke bola beli berkali-kali bertahun-tahun di dasar NU apa nona Quran nonton buatan randono amalnya wani nantang-nantang sopo ya waningan muni ana ndi dasare. Di ora ana sing bener ke Islam tok, ora ana kok Islam NU, Islam Muhammadiyah ora ana. Salah kono niku. Sesat. Dadi sing bener ke Islam tok, nek Islam tok bener mesti bener e, ora kena ora. Sapa wani nantang, ora ana wani. Soalnya kalau muni Islam itu memang dasare Al-Qur'an, innad-dina 'indallahil mesti. Aja seko Islam kok digawe warna-warna itu salah ndak boleh. Itu termasuk sesat. Lah nek wong sesat itu bagaimana? Wong sesat iku sukna akhirat kecuali disiksa oleh Allah akan diminumi minuman yang sangat mendidih, panas dipakani pakan sajatu zakum. Pangan-pangan zakum sing pahit. Njur mangani lah habi koy onto sing lapar mangani nemen. Nah iki lek mangan iki koyo onto sing napa jenenge sing lesu dadi rakus banget wis rakus sing dipangan ra enak. Itulah orang yang sesat. Ngerti to ya? Dadi engko nang apa nang nggon surat Waqi'ah niku ora wonten ya. Dadi wong sing sesat yang mendustakan Al-Quran itu akan diminumi minuman yang panas yang mendidih terus meneh apa
dipakani pohon yang pahit. Anu, itulah hidangan besok di hari kiamat itu. Engko areng ngerti nang kon Quran iko. Hidangannya itulah orang-orang sesat, orang yang tidak sesuai dengan Al-Qur'anul Karim. Mula sing bener ke Islam. Iku nek areng ngerti. Aku nerangke kaya ngono berkali-kali bertahun-tahun endi wong sing piye-piye wan nyedak. Orang ngerti dalile. Ane kene dalile Islam tok ana. Wa inna hadi ummatukum ummatan wahidah. Dilarang gawe organisasi wala takunu kalladzina tafarraqu. Niku. Ngare ngerti mlane maca sing triti, diteliti. Aja dadi wong sing elaelu. Ngoten nggih? Dadi wong sing napa? Sing golek bener. Bener iki endi? Jan-jan iki mau di ngomongkan ini bener apa salah. Cocoki Quran, cocoki hadis, cocoki kitab. Kalau memang saya salah silakan tunjukkan mana kesalahannya. Nah mulanya aku bisa ngomong kiai kopla. Nah soalnya apa? Mergo ora gelem niti iso maca kitab ora gelem golek kebenaran. Itu namanya orang PPO. Ngerti toh? Orang PPO itu orang tolol. Nanti kulinane wong bodho kira melu-melu ora ngerti dasar. Itu ndak boleh. Itu namanya taklid buta. Ngerti ora? Wa'arid anil jahilin, berpalinglah kamu dari orang-orang yang bodoh. Mergo kulinane wong bodoh iku ora gelem golek kebenaran. Ah, kene gelem golek kebenaran bener piye? Manut karo wong sing ngerti. Oh, bener. Ah, susah ora wong nek ngoten. Kula lesok mari muni koplak-koplak lek nyasarke wong iki lho. Mesake wong-wong iki. Perasaane masyarakat wong-wong desa wah muni enuke bener. Rumah sakit ahli swarga ya Allah goblok iki. Lah wong sing kiai-kiai ora gelem terake sing sak mesthine. Wong umum ora ngerti teko mela-melu wah pokoke ngene bener, kowe bener. Mulane nek bener enuke wong bener tenan ayo endi dalile Quran, endi dalil hadis. Mesti cetundungan rano-no, gitu. Mana sih bener Islam dok pasti bener orang kena orang. Kau nak kita mati ke jangan sampai nangkon organisasi apa wae. Islam saja, Islam dok mesti bener. Selain Islam tidak orang bener, salah. Malah ni nangkon kitab nang tafsir, wa ma adahu jahlun wa dolalun. Selain di situ adalah jahlon bodoh dan sesat. Iki nek arep ngerti. Niku lho nang nggon kitab Al-Amru Bisyai Al-Amru bil Ittifaq wan Nahyu anil Ikhtilaf. Ya dulu ala annal awang apa kaya? Sing bener. Nuduke sing bener iki siji tok. Perintah waktasimu bihablillah kilo corone. Quran perintah supaya bersatu padu, melarang bercerai berai. Itu menunjukkan yang benar itu cuma satu. Ingat, yang benar itu berapa? Layakunu illa wahidan, cuma satu itu. Simpen iki apa? Islam. Wa ma'adau jahlun wa dolalun. Selain Islam adalah sesat dan merupakan kebodohan. Ini diterangkan dalam kitab Tafsir Ar-Razi yang guna inang Tafsir Jalalain yora nono. Guna inang Tafsir Jalalain yora nono. Guna inang Tafsir Ar-Razi artu kue larang gitu. Ini moco orang mesti iso. Abang Tafsir Ar-Razi paling-paling aming 16 juz atau 30 juz gitu. 30 juz regane 1 juta puncul. Nah, mending gitu ke beras tau gue. Susah. Mulanya nih, kaya khususnya pribadiku ki orang diterangin sing sak mesti nih. Ya dosa, aku ngerti kaya ngene nek ora terangke dosa, mulanya aku kudu tak terangke.
Masa diterangke njuk wong ora gelem do mal iku ora urusanku, sing penting kok nang ngarsane Gusti Allah ki aku wis bebas. Dadi wis tak terangke iki lho Gusti, kula pun terangke dawuh panjenengan. Wa inna hadhi ummatukum ummata wa'idan niku niki. Islam itu cuma satu tok. Niki pun kula terangke. Ning wong mau do gawe golongan dhewe-dhewe padahal kula pun tak terangke wala takunu kaladina tafarraqu. Aku malah dong gawe korongan monggo sing gawe niku kiai-kiai. Among kepanjangan adili. Ya aku tak siksani, ra mesti ngono. Ana kono dhewe min terangke, aku secara bebas kok per. Samar kurang ngandep, kurang percaya sapa silakan. Sampan takon sapa karo kiai sapa sing paling alim, paling alama silakan. Saya senang. Nek samar gelem takon nggon kiai-kiai sing alama, sing alim banget ngalimi silakan. Saya senang. Tunjukkan mana yang menunjukkan kebenaran seorang NU atau Muhammadiyah. Kulo senang. Ora ono nang Quran hadis kok ngono kuwi. Justru gawe golongan macam-macam koyo itu ndak boleh. Dadi sing kena ki Islam tok. Ngerti mboten? Yang benar adalah Islam. Selain Islam jahlun wa dolalun. Sedangkan dolal sesat itu besok akan diminumi air yang mendidih dan akan diberi makanan makanan sajatu zakum yang sangat pahit. Binar ngerti. Tekan apa mungai? Tekan kuwi barang. Terusin apa? Lima cek tekan apa? Tekan apa wujud dirman itu nggih? Sani ini apa? Babu najasa? Nggih? Tekan apa? Lima cek mau tekan apa? Eh? Babu najasa. Terkeh wajah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu najasa tiba-tiba terangake najasa. Wa izalati lan bab ngilangi najasa. Al hayawanatu taibira kewan kuluha yos kape hayawan iku tahiratun suci. Illal kalba kejaba anjing. Walakin ziro lan babi wal mutawali dalan kewan kang metu min huma saking anjing lan babi om min ahadi ma utawa saking salah swijine babi lan anjing wal maitatu utai bangke hewan kulu hayus kabe maitah iku najisatun najis ilal adamiyah kejaba bangkene menungso wasamakal kejaba bangke iwak banyu warjarodal kejaba belalang wakuluma khoroja wakuluma utis kabin barang khoroja kang metu apa ma minasabilene saking salah swijine dalan loro iku najis najis ilal mania kejaba mani warihalan kentut angin walhasolan kerikil ilam yan akhir lamun ora dadi apa haso minal bauli saking kencing dadi ngene. Bab najis al hayawanatu kulluha tahira semua kewan tu suci kucing entok napa-napa arep kethek gajah suci kabeh illal kalba wa khinjir wal mutawalli daminuma liyane anjing dan babi itu suci apa wae kewan apa wae ula ya suci dimek ra apa-apa. Nek cokot ya kono. Sing penting suci. Kemana apa-apa suci. Terus meneh ndok. Ndok iya. Ndok ki apa wae halal. Asal orang membahayakan.
Ndok apa wae ndok kewan sing kewan iki ora kena dipangan daginge halal asal tidak membahayakan. Asal ndok kebo wae. Ndok kebo bi halal ora? Ndok kebo wong ijo. Dadi semua hayawan itu suci ya. Kewan apa wae suci. Manungsa ki kewan budu. Kewan-kewan yang bisa berpikir. Aku yo kewan sampean yo kewan. Ning kewan yang bisa berpikir. Al insanu hayawanun tikun. Kabeh kewan iku suci kejaba anjing, gajah yo suci, kancil suci. Apa wae kewan macem apa wae suci kejaba anjing dan biyane anjing babi iku najis. Lan anak si metu saka anjing lan babi utawa salah sijine seperti keterangan kemarin, anjing majange kambing, metu anjing utawa metu kambing iku tetep najis. Utawa sing lanang kambing wedoke napa anjing, metu anak anjing utawa kambing iku tetep najis. Tidak ada toleransi itu. Dadi apa wae pokoke anak anjing utawa babi sak anak putu. Nah, ngene sak anak putu najis kabeh. Wal maitah kulluha najisatun ila adami. Semua bangkai hayawan itu najis. Entok wis mati najis. Wis mati kok. Ayam yo ngono. Asal ora disembelih, mati karepe dhewe. Kejapa menungso, nek menungso tetap suci, arpa mati menungso tetap suci. Pas samak ikan air, ikan iyo suci, arpa ketok mambu lodrok niko tetap suci. Terus bangkai belalang suci. Wakul makhorja minasabilah ini najis dan barang si metu saking sasini dan loro iku najis kecuali air mani. Nek sing metune mani, mani ini mboten najis tapi majibke napa adus. Dadi nek upama metu, upama wong iki metu mani ini hanya semata-mata air mani itu ndak apa-apa, mani ini iku enggak najis. Lho sisa ndadekke najis ki madine niku lho. Ah niku sebelum keluar air mani itu kan keluar napa? Air mani lah itu sing najis ki itu. Nek manina tidak najis. Nah, karena mani itu bercampur dengan madi maka dadi najis. Nek sini jane ora najis. Nek ming murni mligi mani mboten najis. Wan najasatu salah satu aksamin. Najis itu ada diwaca nggih. Wan najasatu te najis iku salah satu aksamin ana telung bagian. Mau kula ngomong nek napa kabeh ndok halal ngoten nggih. Nggih to? Ndok apa wae sing penting apa? Tidak membahayakan, nggih to? Ndok boyo ya padha wae. Ndok bulus, nggih to? Senajan bulus itu ya tetap apa ngendok tadi kosan ngendok iya halal. Nek ulo barangnya wong ana upasi jadi ndak boleh dimakan. Sing penting ngene, telur apapun saja ya asal tidak membahayakan itu halal. Senajan kewanemu haram dimakan, ndok blekok. Ndek ngerti blekok. Ndek blekok utawa ndek manuk opoe. Ndek apa iku? Kewan apa wae sing ngendok terus ndoge iku tetep halal dimakan asal tidak nah membahayakan. Nek membahayakan haram. Nek ndek ulo kan membahayakan wong ana racune. Ane ndek kebo. Oh, ya kejaba najis ya litrek-litrek. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi iki sing tak terangi pengetahuan-pengetahuan agama, nggih gitu. Kita sebagai orang Islam
kudu ngerti. Amane nek balis kok kene oleh keterangan apa? Kabeh ndok halal. Rang ngono to? Kejaba ndok kebo ngono to? Utawa ndok sing membahayakan. Nah itu ndak boleh nek sing membahayakan ora kena. Anjur mangane masalah kewan asal wis mati tetep nah najis. Senajan itu entok ayam iki nek mati dadi bangke najis yo. Anak le mati disembelih ya ora najis. Nah, mati karepe dhewe iku najis. Wan najasatu salah satu aksamin utai najis iku ana telung bagian. Mukhaffafatun siji najis mukhaffafah. Najis yang ringan wa mughalladat lan najis yang diberatkan. Najis mughalladat berat. Wa mutawasitatun lan najis yang sederhana sedengan. Jadi najis itu ana werna telu utawa ana telung bagian, najis mukhaffafah, najis mughalladah, najis mutawasita. Ada berapa? 3. Mukhaffafah ki sing enteng, nah besok insyaallah keterangane najis sing enteng ki kaya ngapa, najis sing berat ki kaya ngapa, najis sing sedengan ki kaya ngapa, insyaallah besok tak terangke nggih. Pun sakniki semanten mawon riyin, mawla sholih.